Suara sindene nyeper-nyeper kawan. Suwo langsung tuwer. Ayo kudune iki lak ya nek jenenge pembukaan ya ayo. Alus. Nek tandang cleng langsung sugeng dalu, sugeng sonten, sugeng ngewan. Nah, kek ngono kuwi kok langsung piye lah ya. Saking semangate. Karena yo jobe lagi banter ta. Alhamdulillah. Ayo coba baleni. Tadi suwo iki suwo nandang jeng jeng salam budaya apa salam rahayu ngono ora coba nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning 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 nang ning nang ning nang ning nang ning nang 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 ning nang ning nang ning nang nang ning nang ning ning perang rang Salam budaya, lestari budayaku. nah ono kuwi wayang kala to yeay kita mulai dengan senam pagi lah kuwi wangun Mergane semangat dewe-dewe yo. Wis ciri khas sing katane ngene iki lho, Mas. lah ya ciri khas lah ya sing coba gawe ciri khas Piye? sesuk pamane kan gawe ciri khas sing ngetren iki lah ya pamane tang jeng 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 Apa malah kok dene wong. ya ora apa-apa wae kan yo saiki sekarang zaman saiki wis bebas berekspresi Lah iya wis ora ono sing ketat-ketat saiki. wis ora ono dasare ya wis carane negara kita wis bebas dari penyakit-penyakit ning walaupun bebas ya tetap berhati-hati tetap jaga jarak Eling lan waspada. Saiki masyarakat lagi do seneng tontonan ning ndi akeh konser. Makane kowe yo laris ya, San. Alhamdulillah, kowe apa yo ora laris to, Mak? Kowe yo laris to. Orisa barang kira mandeg kok ya padha wae. yo alhamdulillah karo Elisa kuwi saiki samploke kesenian dibuka kuwi leku EO-ni yo sukses heeh. EO nek basane anu iki EO nek Kepanjangannya apa ngerti ora? ngerti Apa? EO ki EO A O E O Tak kira Elisa Orkarus tak kira. Lah apa ta? ayo EO ki Elisa Orkarus EO basa ngetrene EO basa Jawane Tumber Ora. Kuwi artinya apa, Mbak EO Lisa? ki bahasa iki. Elisa Orjarus event organizer. ya Elisa Tumber nek carane Pinter yo. Sekarang sekolahmu dhuwur kok ya, Sa. Dadi kowe pinter ngerti. Ayo. EO singkatan dari Event event organizer. dasare Organizer. Elisa iki sekolahe yo pas karo tentang go event organizer sekolahe ini kok psikologi dadian ana hubungane Janjane iki Jiwa kok. anu aku ngerti. Kowe sekolah ning psikologi ki arep dandani Jiwamu. jiwane si Petruk to. Oh, jiwane Bagong. Ose. Petruk. iki wah kowe iki ana gandeng cenenge ana hubungane antara kuliah ning psikologi karo ning marketing kuwi ana hubungane pokoknya Apa? karo EO kuwi ana hubungane Apa hubungannya? lho Hubungannya apa? ayo Lisa iki gawe supaya wong-wong iki do gelem nanggap wayang meneh kuwi ana gandeng ceneng karo psikologi mergane psikologine wong wingi-wingi kuwi wedi do nanggap wayang mergo ana rame-rame terus ndak kena virus lah kuwi tugase Elisa apa jenenge menarik njuk kuwi mau menambani mempercayakan bahwa saiki wis ora ana apa-apa ngono kuwi wadah ndasmu lah kanan malah Ya pokoknya aku lagi seneng banget tapi yo piye yo lek manajemen benak dhewe kekeselen ngono lho. ya yo kudune dibagi kaya gareng karo Oriza kuwi yo ditarik Piye? tarik tambang yo ditarik bergabung karo awake dhewe golek konsumen sapa sing duwe gawe kepengin rupian-rupian kepengin seneng-seneng nanggap apa-apa ya iso ngubungi awake dhewe Nah, sesuk tak naik marketing
marketing jenenge nek misale iso do mayokke engko ada duwe campur sari to duwe campur sari sinden ngetren engko nek mayokke entuk free marketing paman regane 5 juta engko entuk tambah kowe 1 juta wah lumayan ya Mbak lumayan to lumayan makane kudu ditawak-tawakke ben payu event organizer ngono ya siap ya lumayan untuk tambahan Bagong kok kowe iki lagi jedol ki nganti Saka ngene Pak RT. pokoke tak goleki ya Lah ngapa? Ayo ngurus perizinan to pajake. Perizinan. Lah iya to kabeh iki kudu golek izin to arep mengadakan seneng-seneng iki. Oh, Lah arep iya. apa to Mbak Siti? Anu aku arep nyupitke anakku. Saka sik anakmu barep kae jenenge sapa kae? Wijang. Wijang. walah wis arep supet Wijang. urusane wae ngono Wijang ki biyen wis supet ning pulih meneh. Oh, hati di kok pengen pindah Le motong kurang ngepok. Bisa ana turane malah pulih meneh. ra dadi berarti Lah dadi nduk saiki dipokke. Ngono ngulur dhewe se. Bagong. Hmm. Jarene si Petro ki duwe IO to, dadi iso nganu iso ngacarake acarane awake dhewe. Wah apa? Dijaluki tulung mbok menawa. kok kono gelem pasrahke Petruk wae karang kanca dhewe mbok menawa ki iso miring regane ngono lho. Truk. Ngene, Truk. Iki ra aku udakara ya sekitar 3 minggu kas lah apa setengah. Sasi kas ki ra aku arep duwe gawe nyupetke si ponakanmu Wijang. Ngono. Ra ya wis gedhe tuwa. Ora apa-apa. Wingi ya wis tak gawane bong supet lek ngono wis gegedhean. Ngono to. Tak kon ngerok meneh. Oh iya. Men ketok cah cilik, iki kuwi kepengin nanggap si Mbah Waluya karo sapa? Mbak Puryanti. Purwanti Puryanti apa Purwati? Purwanti Gong Purwati. Oh, Purwati apa Purwaceng? Wis lah. Nah, kuwi ngono kuwi. Nek ming kuwi beres nek ming kuwi wae. Kuwi penjalukan saka anakku Wijang. Oh. Mergo anakku Wijang kuwi lak ngefan karo jenenge Mbah Waluya karo Bu Purwati. Kuwi ngefan banget apa ndak dino tontonane kuwi kok. Nek ning kamar, kuwi sebelum turu nyetel YouTube Mbah Waluya. Wow. Kuwi nek sebelum turu sadurunge adus nyetel YouTube Mbah Purwanti. Oh. Dadi sono jatahe dhewe-dhewe. Oh iya. Saking ngefane ora ati. Heeh. Wong kuwi iso ta, Truk? kok ora ngefans enam-enam ngono to Mbak ben-ben apa-apa ngono kok Aku ya ora ngerti, malah selerane ki tuwek-tuwek lah nek kowe iki selerane Bagong iki kaya ngono Mergo anakku Wijang kuwi lak budaya. Budayane kenthel banget ngerti ora? Ngene iki kuwi banget kuwi uripe dienggo kesenian. Nek ora meking wegah wong. tolak kono iso iki diatur ya kok karo Petro tak atur wae Nah, kepiye kuwi sak kowe iso to ngatur apa kuwi? Ngurusi kabeh iki tak pasrahke kowe. ora masalah kan iki kanca dhewe ya ora nganggo fee marketing dadine didiskon Wah iya. Wah, lumayan kuwi, Gong. Ning kowe ya kudu ngerti regane Mbah Waluya. Larang kok, Cuk. Ati kono Lisa kae. Sa, Mbah Waluya ki larang apa murah? ya lumayan nek nggo aku ya murah nek nggo kowe mbah paling ora ya 15 juta Kuwi lokal-lokalan kene 15 juta. heeh gek duwe duit ora kowe Gong dede tenan Kok larang ya? Liyane Mbah. larang iki Sing- lagi Mbak Dinggo anak Waluya. barep ki ya mbok sing Umpama ngene wae men. Bagong. Hmm. Kowe kan duwe manuk to. Ayo duwe kok aja kepiye nek kowe coco nek ora duwe. Maksudku ki ingon-ingon. Heeh, piye? Kae didol wae nggo mbayar Mbah Waluya. Oh ini bar juara to manuke. Nek wis juara ngono kan larang regane. Kuwi didol wae. Oh. Aning mayok manukku mung dinyang 300 e. Mbah Waluya gelem ora 300. Ya ora, sik wingi kae jarene ana sik regane larang. Mati ngono kok. Oh. Tapi Mbah Waluya ki ora angel kok garek rembuke. Mbok sakmono nek misale Berarti dijawab
Mbah niki ontene sak menten ngono Bisa biasane dinyang ya? Ayo tak pasrahke kowe iso karo Petruk ya. Mbak Butuhe Komen manut. oh iki masalah undangan kita tulis bintang tamu Mbah Walyo karo Ibu Purwati. Wes. gampang kuwi Wah, apian wis. kabeh kok. Iso Hmm. tak urus makane engko nganggo aku channelku wae. Oh ya sing anu Mbak Purwati sing ngubungi kowe tetep wang. Ya engko beres lah Petruk iku kenal banget tok kuwi mbiyen wis Oh tau. aku wis kerep karo Mbak Purwati iki wis kerep biyen. Aku kerep mlaku bareng. Ngono lho. Zaman durung corona biyen. Ya wis saiki nyanyi ora saiki. Ora saiki langsung diloske wae, Ya, goleki. diloske tak Saiki goleki, kowe ya, ngurus tak ya. goleki, ya, urusane